aneh keber pagelaran pageliran Dino wasi dapat dekat jauh milik dan calon bulan akan barang kamu punya foto punya aneh keber Dino wasi dapat dekat jauh milik dan calon bulan akan barang Jumlakan suaranya Panswadasa Sanjani Panaya Kok sekerja Samakan dan kena Datang suka Datang suka Dalam waktu Mereka ketika Sapantelah yunding Allah sumeblak sorote Hyang Pratangga Pati sunare ginapit gunung temah temlawung sorot lembayung sumamburat lerebang socane nganggo rapuh naratos sunaring Hyang Araka tinampi sirat ping pendopo dalem cemara gading marmodatan mukal kawis tinggal gilar
ponang sirap lebet mantulaken sorote yuang pratangga pati kanthi nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas kang sarta Maha Asih amurwani narabuka kandha pundhita ingkang minangka dadya pambukaning carita lah menika warnane gumlaring pertapan Cemara Gading ingkang mapan wonten ereng-erenging Ngaladaka utawa ereng-erenging gunung marma datan muka kalamunta asri sesawangan ana ing pertapan lenggak-lenggok ilining toya ingkang sami mijil saking sendang kang mening dirtane pinara para playune binendung-bendung kinarya ngileni sawah miyang pategalane para Narakisma para Narakisma wekal pangoleng tetanem satemah bumi cacekeng datang ana kang sela kawis tinggal ijo royo mertanggani kalamuntana ing kono datan kirang sandang pangan lan papan lasinen ingkang minangka dadi tetuangganing pertapan Cemara Gading ingkang wis ndungkap yuswa nenggih ingkang apeparap sang penemban Begawan Jayeng Sabda nadyan tawa sepuh parandene tasah pinaringan bagas kewarasan nalika semana den adhep dening ingkang putra tunggal ingkang asesilih sang Dewi Jayeng resmi ingkang tansah sumuyut ana pepadaning ingkang Rama sawetawis denira samyuk lelenggan Kidung Kobu minangka pralampita kalamunta sang Wiku arsa medhar sabda Iwan sembah liring gulun kaporobo risang morodeng rat kanang sihing tasih mawe buku sawegung
Genduk Jayeng Resmi. Ana dawuhmu apa Bapa? Miji marang anakmu aku Jayeng Resmi. Ora lho. Lehmu pamit karo bapak iki mau bar subuhan la iki luhur kowe lagek mulih saka ngendi ya, Nduk? Bapa nyuwun pangapura aku rada suwe nggonku ninggalake dalem kene. Ya mung ngestokake apa sing dadi kewajibaning anak menyang wong tuwa. Sawetara aku ora mulih mergo aku umbah-umbah ana ing tlaga. Umbah-umbah iya. Lah umbah-umbah ya umbah-umbah. Lah kok nganti saya ini kok suwi men. Wong nyatane 3 dina iki aku ora iso umbah-umbah. Mergo 3 dina iki udan grejeh. Ora ana lerene wekasane. Umbane nganti tumpuk kaya gunung. Aku ki ngumbahi sandangan ora sandang aku ning yo sandangane Bapa Begawan Jayeng Sabda uga. Ngono ya, Nduk. Iya, Bapa. Ya. Ingkang angka pisan. Kowe tak derekake ngegungake rasa puja puji syukur kang jero marang para baning Gusti ingkang ngakarya jagat kang wis kepareng malimbarke berkah kenikmatan marang aku kelawan kowe. Rak ya ngono to, Nduk. Bapa, piye? Aku tak takon saben-saben Bapa paring pangandikan. Ayo padha ngegungake rasa syukur marang purbaning Gusti kuwi maknane kepiye? Tegese kepiye? Syukur marang purbaning Gusti kuwi wajib tumrape wong urip ana ing alam donya. Utawa tarima kasih Jawane matur nuwun, Nduk. Matur nuwun. Iya. Karo sapa? Ya karo sing gawe urip. Merga Gusti Allah paring dawuh lumantar kitab suci, sok sapa wonge gelem nyukuri kanikmatkan kang sun paringake marang sira, yekti la azidanakum, yekti sun tambahi. Wala in kafartum. Sapa sing ora gelem nyukuri kanikmatan kang tak paringake marang kowe, he menungso, siksaku yang amat pedih akan menimpa padamu wahai menungso sing ora gelem ngegungake rasa syukur marang panjenenganing ingsun Allah. Lah kuwi lho, Nduk. Sing tak nggo paugeran, sing tak nggo pancatan. Mokal yen to tanpa berkahing Gusti ingkang ngakarya jagat, aku karo kowe iso silaturahmi, iso jejagongan ana ing papan iki. Rak ya ngono to, Nduk. Pancen bener pengendikaning Bapa Penemban. Nikmat sempat, nikmat sehat, nikmat selamat kuwi kudu disyukuri rina pantarane wengi. Conto bengi iki. Upama awake dhewe ora diwenehi nikmat sempat karo sing gawe urip, apa kelakon iso sapet jagong ana ing papan kene. Rak ya ngono to, Nduk. Mesti enek acara liyane saengga aku karo kowe ora iso sapet jagong kanthi pertitis kadidene bengi iki. Rak ya ngono. Iya. Bener ngendikaning Bapa. Lah sing angka 2 nikmat sehat. Lah iki, Nduk. Lah iki lho. Sing kudu awake dhewe matur nuwun karo Gusti Allah. Pinikmat sehat. Merga apa? Puluh-puluh duwe bondo pirang-pirang. Puluh-puluh duwe omah sing magrong-magrong. Puluh-puluh duweni kendaraan sing pirang-pirang. Puluh-puluh duwe bojo ayu. Nek karo Gusti Allah ora diwenehi sehat, kapan anggone bisa ngenyami kanikmatan kang diparingake karo aku karo kowe. Jadi sehat kuwi penting. Loh, nemen. Nomor 1 urip nang donya kuwi sing penting sehat. Ngono. Sing penting awake waras, awake sehat. Nek awake waras arep mangan kae ora apa-apa, arep ngombe kae ya ora apa-apa. Coba lek awake kebak karo penyakit. Duit duwe. Pirang-pirang kepara turah-turah. Tuku gula kuat yen perlu iso ngedekne pabrik gula. Ning karo dokter ora entuk ngombe sing mengandung gula. Merga apa? Kenek penyakit uyuh legi. Ya jare iki. Uyuh legi kuwi apa? Kencing manis. Duit duwe pirang-pirang. Tuku sate kambing kuat.
Ya toh, yen perlu sak bakule sate to kuat dituku. Ning karo dokter ora entuk mangan sate kambing mergo duweni penyakit ludira inggil utawa darah tinggi. Jajal, kaya ngono ki kapan anggone ngrasakne kanikmatane urip ana ing alam donya. Mangan iki ra entuk, ngombe iki ra entuk, ngombe iki dilarang, mangan kae dilarang. Coba kaya ngono ora grantes ana ing ati. Dadi sehat kuwi penting, sehat kuwi penting. Sehate raga nganggo ulah raga ngetokne keringet. Aja nganti kena penyakit. Tenan, Nduk. Wis ta? Wong nek wis kena penyakit saya-saya kena penyakit jero utawa penyakit dalam. Kuwi angel tamban-tambanane. Penyakit jero, penyakit dalam sing angel tamban-tambanane kaya to contone jantung, paru-paru, usus buntu, ya toh? Lever lan liyane kuwi mujudake pirangane penyakit jero sing angel ditambani tur dideteksi ya angel nek ora dokter ya ta kuwi tur larang ragate beda karo kena penyakit jaba ki gampang dideteksi cara tembunge sing mentereng tur gampang ditambani murah ragate contone penyakit jaba sing murah ragate panunen ya ta kadasen kena peso utawa kena lading di betadin 2 dina 3 dina wis garing kena penyakit jero wi angel tambanane mula apa wae apapun itu wi lek manggone ning jero wi mesti regane laris larang iso laris iki lho regane iki mesti larang apa wae to pokoke manggon ning jero wi mesti regane larang. Contone nggon gawean ya. Sing jero regane larang nggon gawean. Insinyur karo kondektur. Kuwi bayarane mesti akeh insinyur. Mergo apa? Insinyur ki sekolahe dhuwur, ragate akeh, tur to sing nggih nyambut gawe ora ketok mata. Sing mapane ning jero sirah ya kuwi otak. Otake sing nyambut gawe, akale sing nyambut gawe. Bekasane bayarane ya yutonan yen perlu atusan yuta. Beda karo kondektur. Kondektur ora perlu sekolah dhuwur, sing penting awake waras, iso maca, iso nulis, iso dadi kondektur. Nek insinyur butuhke sekolah sing dhuwur, ragat sing akeh. Mula lek nyambut gawe bayarane ya larang. Kuwi contone apa wae kok ning jero mesti regane larang. Sing neng jero regane larang sing gampang ditampa sak liyane gawean sing iso disawang saiki sing kena nggih conto saiki apa iki lho sawangen jentrek enek 6 iki jarike sinden sing dienggo iki paling pol kuwi 250.000 ki paling larang lah jerone jare apa entuk 250 lho ngono ya bapak iya lek nganti jarik karo sing dijariki utawa jero jarik kok larang jarike kuwi berarti jero wis kisut lho ngono ngono ya bapak iya lho kena nggih contoh kena nggih patuladan mula sing diarani sehat kuwi baku sehat kuwi penting ngono ya bapak ya rada maju tak kandhani pumpung iki wektune mirunggan. Aku pengen jagongan karo kowe sing luwih wigati kanggo apa to? Ya kanggo awakmu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmal Ingkang tetulung marang aku
sing bar entuk jarik anyar-anyar lho. Kanggo grasa pisan kedune sampurna mil ketika IP nagol. Ngono ya Bapak, agregeten eleh tuku dhewe aku ngono. Nduk, apa ana dawuhmu apa, Bapak? Aku wong tuamu, aku bapakmu. Tutur uwur karo sembur kuwi kewajibane wong tuwa. Merga wong tuwa kuwi duwe kewajiban yen to duwe anak, anake wis lair, kuwi menehi jeneng sing apik asma ki Naryajapa. Kuwi sepisanan. Lah, sing sak banjure kaya kuwi ndewasake marang anak. Iya ta? Gedhekne kelawan anak. Sing angka sak banjure ya kuwi nyekolahne anak sak dhuwur-dhuwure kuwi kewajibane wong tuwa. Lah sing pungkasan. Sing pungkasan kewajibane wong tuwa nek anak wis dewasa, wis sekolah kanthi pinter, ngraih gelar sarjana, kuwi ngrabekke karo anak mau. Yen to wong tuwa wis ngrabekne anak tegese wis gugur kewajibane wong tuwa. Ora ngono to, Nduk? Iya ngestake dawuh. Lah iki dina rumangsaku lehku dadi bapakmu nganti slendro rasaku. Ngono. Aku nglairke kowe, sing nglairke aku mbok. Iya mbokmu. Sing manak ki mbok. Bener sing manak mbokmu, nek sing menek mbokmu aku, ngono lho. Nek ra mbokmu tak penek apa iso manak kowe. Wis tak gedhekke, wis tak sekolahne kanthi pinter. Ya ta. Wis gelar sarjana. Lah, bapak kepengin tuntas kewajibane wong tuwa ya kuwi mala kramake utawa ngrabekne kowe, Nduk Resmi. Umurmu saiki pira? 24 ya wis punjul, selawe mlaku. Lah dalah. Nduk. Wong desa kaya dene ana ing pertapan Cemara Gading kene, cah wedok ki nek umure kliwat 22 kok urung rabi. Kuwi cakala mangsa dirasani karo tangga teparu. Ge lho, kae randang rabi-rabi kae prawan kasep. Nduk. Umurku iki wis swidak lho. Umurku iki wis swidak. Aku ndang kepengin duweni krentek, duweni gegayuhan, ndang duwe gawe mantu, nglumpukne sanak kadang pamong mitra, dulur adoh, dulur cedhak, pengen tak kelumpukke. Wekasane aku ndang pengen mantu awakmu. Aku duwe kekarepan, aku duweni sedya. Muga-muga awakku sik bagas waras, aku iso nggendong putu sing tok lairke. Bremara reh mangusum yung ambrengeng. Kati karunaning kasmo sehaneng marago memalakung. Aresang Gondo mastrat moco leng-leng lalu manguladi Soraya mangrangsang bayah
surya mangrangsang waya umyos amara wayamto apa rung enek to nduk apa rung ana wong lanang sing mlebu ana ing atimu kowe meh selawe lho nduk umurmu sekolahmu ya wis tuntas nggonmu nuntut ilmu golek ngelmu ya wis rampung kowe iki ngenteni apa aku ya babar pisan ora ndungkap ing ngatasé kowe nganti prawan meh umur 20 taun kok rung enek wong lanang sing nyedaki kowe iki jane eneng apa ai dadi atur tur miturut manut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bendara rinerepan mring para abdi Bapak panjenengan aja ngendika sing kaya ngono to Bapak saya ndadekake cilik atiku sing tak nggo gondelan sing tak nggo paugeran iki lak pangendikaning Bapa Begawan Jayeng Sabdo yen to siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya mono ana pangwasaning Gusti ingkang ngakarya jagat jodhone manungsa wis diatur ditata kelawan Kang Maha Kawasa aja nguwatirake marang anakmu wedok aku Jayeng Resmi Bapa yen wis teko wahyaning mangsa kala tertamtu wae ana wong lanang ingin bakal mengku kelawan anakmu aku iki ora ndene ngono to Nduk wong bocah saiki lagi umur aja meneh kok 20 18 19 taun wis gandeng renteng-renteng karo cah lanang lah kok kowe meh umur 20 kok wong lanang utawa cah lanang sing dolan rene we ora ana kowe iki ayu lho Nduk kowe iki ayu kowe ning desa kene iki diarani kembang desa nek diarani kembang desa iki tegese wong sak desa ki ayu dhewe kowe lah kanca-kancamu sekolah wis mondong anak siji mondong anak loro lah kok kowe sak yaene urung krentek urung duweni sedya palakrama iki jane apa kowe pengen rabi ngenteni aku mati luwih dhisik apa iso ngendika ngono apa lho dadak ngendika ngono Sinu karata mrih tertamtu tamtune utama titi tetep dadi panguganing
Wadya tentreming ati tamtu kena tinulado Hangut hari tiasa riwut ruwet terawat mati wedi lamun kauningan bong sembah niring hulun kakorbo risang morebeng marak ing sahananing kanekanan sihing tasih ingkang puspita arum kasiliring sami rana mre sekara gadung ngajeng
Maweh hararas renaning driya Sapa? Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Inarak penempatnya. Oh, Raden Gatotkaca Pringgondani putrane Raden Werkudara Jodipati. Iya, pancen kaya manut. Lah, ngimpi apa kok? Kagyatri sang kapirangu Parinangkul kinempit kempit dosang ngaratnaning dawana dosang ngaratnaning dawana tung yosi tukang walang ati yosi tukang ngena sing jas yosi tukang kudu keharing Welah dalah. Mboten nyono mboten ngira paduka Raden Gatotkaca nyuwun pangapunten. Menawi kula kirang tata krama, kirang udanegara panjenengan ratu. Wonten ing Pringgondani kiranging tata krama udanegara kang sarta unggah-ungguh, kula nyuwun pangapunten. Ora dadi baya pengapa penemban. Pancen panjenenganmu sadurunge urung tepung lawan aku. Kula niku pun ngikuti panjenengan. Wonten ing donya semu menika kula ngikuti panjenengan. Mila kula ngertos panjenengan rumiyin nalika isih umur setahun. Nalika semanten dados jagone para dewa isa mateni ratu inggiling wesi Prabu Kalawarcana lan patihe Sekipu Tantra niku ing ngatasé panjenengan jek umur setahun isa ngalahne buta seksi sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palagan. Ya pancen kanyatane kaya mangkono. Lah dalah sugeng tindakipun. Ya penemban nes kala paraktaku ora nyandung sambi kala sawijapa takdim kang sarta taklimku tampan ana penemban. Nggih, sampun kula tampi andhetaken jimating gesang kula. Napa nuwun sewu panjenengan badhe nglamar anak kula wedok niki? Kosik to. Nek dikersane saniki monggo dipun beto kemawon. Pancen kula ndang pengin duwe mantu, saya duwe mantu Raden Gatotkaca. Lah kaya ngapa bungaing manah kula? Bapa mbok aja ngono aku isin lho kowe ngomong ngono kuwi. Kaya aku ira payu-payu. Meneng ae ta tak golekne bojo tapuk cangkemmu engko ora. Ora gelem usaha dhewe. Wonten wigatos menapa keparenga kula pun jayeng sabda nenggo dawuh menawi keni winedaring kathah kula sumedya nganglungaken jangga ning Karna nyadong rumeting sabda sabdanipun Raden Jabang Tetuka
Ngene ya penengan. Ingkang angka sepisan tekaku oneng pertapan cemara kandang Cemara gading, cemara gading. kepingin panuh lawan panjenenganmu nderek tepung nyambung silaturahmi. Nggih. Angka loro nak yenake kahanan kawilujengan kebagas kewarasan. Pangestunipun keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng. Lah, sing angka 3. Nuwun sewu. Apa bener? Panjenengan kuwi duwe putra ingkang mijil pawestri, Anak wedok inggih. Sing sesilih Dewi Jayeng Resmi. Lah niki anak kula dikersane napa pripun? Kusik peneban kusik. Bapak ki aja ngisini aku ngono lho Bapak. Aku kaya prawan rapayu rumasane tuwak tewekne. Meneng ae tak loloi gedang goreng lho golek omong ae. Golekne jodoh ngomong ae. Pripun Raden? Ngene. Bares kures Bloko Suto blak kotang terus terang. Tekaku rene bakal ngebun esuk ngudan sore. Tegese nglamar marang putramu putri sing jenenge Jayeng Resmi. Monggo. Sik to. Monggo. Mboten kau desa niki. Kau lah. Ong. Nduk macao sing ayu kono. Macao sing ayu pipine iki dipupuri, lambene dibengesi, gen cantik gen ayu. Ana. Moh popo aku enek ngene iki wis ben ngene iki ora. Saranane wong yen luhung betah topo kurang guling elinga solajat mika yen wacana kudu manis Menawi badhe ngamar dumateng anak kula monggo Den saestu. Kadidene kejugrukan Mukir Sari Keblabaran Segara Madu pancen kula menika ndambak-ndambakaken. Anak kula wedok niku namung setunggal, anak kula nggih namung setunggal menika. Kula pengin duweni mantu, kepengin nggendong putu. Pekasanipun paduka tindak mriki. Menawi badhe dipun lamar panjenengan Raden Gatotkaca, kula tampi sak menika ugi. Kosek, aku tak matur. Tekaku rene pancen bakal nglamar marang putramu putri si Jayeng Resmi. Lah nggih, Ning ora nggo aku. lho lajeng kanggo sinten? Kanggo adikku Bambang Wisanggeni. Dina samangka sajake wis nibake rasa tresna kelawan anakmu wedok si Jayeng Resmi. Mula aku minangka laku duta tegese utusan saka adikku Bambang Wisanggeni apa dikeparengake putramu putri tak boyong minangka dadi Jatukrama tegese bojone adikku Bambang Wisanggeni. Bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lur gincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu. Sabarang kadulu wukir Moyak mayik saking jas bali woro.
lumare sang gandrung Tuhari Sumitra tanaya parandhe Direkata sang Gatotkaca tinon mapak mapak araka suta tekapira tresna parata parata manah haremuji sakinira Sinuwun Bama Nrakasura. Ya, bener, aku sing teko pinarak sinuwun. Ya. Tetek nyogung aluhura dasara gagah warananipun Kanjeng Sri Narapati raja kang ngabol ratu Pontapota maning katong sarawuh paduka sinuwuning Traju Trisna Prabu Bama Nrakasura kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka sinuwun ya Penemban Begawan Jayeng Sabdo wis sak tampa bener becik akarya bungah ana telenging manah ora liwat pangestu wae tampan ana nggih kula pundi saengga jimating gesang kula sinuwun wonten migatos menapa kawis tingal sumengka pengamak bojro sigra kang mawa gita hang mengkugati Penemban dina samangku apa bener kalamun to mburimu kuwi anakmu wedok sing jenenge Jayeng Resmi nggih menika anak kula wedok pun Jayeng Resmi lajeng wonten wigatos menapa dene paduka kalenggan samangke ngene lugune ewuh aya ing pambudi anggonku bakal matur ana ngrasaning sang Penemban Begawan Jayeng Sabda jalaran Bama Nrakasura kuwi wis duwe pacangan utawa duwe bojo ya kuwi Yayi Haknyonowati mung bae Penemban sawise dadi manten kelawan Yayi Haknyonowati nganti sakyahene aku durung bisa atut tegese Yayi Haknyonowati iki durung gelem ngladeni aku apa mestine wong wadon nyang wong lanang wingi bojoku paring dawuh utawa matur kelawan aku Haknyonowati kandha kelawan Bama Nrakasura dhewekne gelem ngladeni satataning wong wedok nyang wong lanang ning maton syarate kudu diwayuh utawa aku kudu rabi meneh turta lehku rabi kuwi kudu karo putramu si Jayeng Resmi
Tak kira nek bab bondo donya lan mulyane anakmu wedok si Jayeng Resmi, Buma Nrakasura ora bakal kekurangan. Mergo aku ora tugung Binathara, bir bondo, bir bandu, bir bondo ki tegese sugih Raja Brana, bir bandu sugih Wadyabala. Lan aku ingin saguh mulyane uripe anakmu wedok si Jayeng Resmi. Mula tekaku rene oleh ora oleh Jayeng Resmi anakmu wedok bakal rak dadekne bojoku. Masanya paratangga winduyat amun-amun liriku mampang amun-amun liriku mampang maletik mancolot ladalah ya jagat ya dewa ya Bathara bingah raos sing manah kula sinuwun menawi paduka badhe malakrama dhumateng anak kula wedok pun Jayeng Resmi kudune rak ngono ning mangke rumiyin ewuh anggen kula badhe matur ewuh perkara apa ilangana Durgama Sangga Runggi rikuh kang satepeke ewuh alangane apa lan pancen duweni syarate apa aku kudu bisa mboyong marang putramu putri Jayeng Resmi minangka dadi garwaning Buma Nrakasura ngeten lho tak matur langkung rumiyin mboten wonten kata-kata utawi ucapan kangge nampik penglamar paduka nek kowe nampik penglamarku apa pengin papan iki dadene Karang Abang lah niku sing kula kuwatosaken ora sandredeg kowe omongan karo aku nggih saking teratap keringet kula niku mak brol pun anyep kabeh niki. Mboten kok niki wau sasar susur tembung kula pancen wong wedi niku nggih lek ngomong nggih ngoten niku ngoten. Rumangsane aku salah, aku mau tahu salah. Lho lah banjur repot titip mengkirian ta bosok. Mas kula niku ati kula niku wekasanipun angel rasa digarap. Ngeten lho maksud kula. Rawuh panjenengan mriki niku mboten ijen. Ora ijen piye? Padha karepe, padha sedyane. Niki wau dereng ngantos kula paring wangsulan. Paduka wekasanipun rawuh ugi nglamar dumateng anak kula pun Jayeng Resmi. Dadi tekaku rene madha karep nunggal sedya. Padha-padha kepengin ngayunake dumateng anak kula pun Jayeng Resmi. Raden Gatotkaca minangka dadi dutaning Raden Wisanggeni ingkang uga badhe ngamar dumateng anak kula. Gatotkaca tekan kene. Nggih, lakar kados mekaten. Endi wonge? Wonten wingking panjenengan. Dasar telek. Mangsud narimeng kalbu budine kang den bawani penganing diasukurila badane kebawasami Gatotkaca Kakang Buma Nrakasura Edyan aku ki gumun karo kowe sing dinggumuni perkara apa Kakang Buma Nrakasura waton aku duwe sedya, waton aku duwe karep kowe sing dadi pepalang. Eling ora? Nalika yen rebutan Wahyu Topeng Waja,
Boma Trakasura ya pengin kecondhoan Wahyu Topeng Waja. Kowe lanyo-lanyo ganggu gawe kawan Boma Trakasura. Bekasane aku karo kowe geger padha jotosan. Ana meneh perkara rebutan Kikis Tunggarana. Aku karo kowe geseh, aku karo kowe geger meneh. Iki perkara wang wadon utawa perkara cah wedok meksa kowe mbebarung sinang. Sing barung sinang kuwi Kakang Boma. Dudu Gatotkaca. Mergo tekane kene kuwi dhisik Gatotkaca timbang Kakang Boma Trakasura. Cekak cupete kowe gelem lunga apa ora? Nek kowe ora gelem lunga lan ngendhake sedamu ora murung adu jotos kelawan Boma Trakasura. Ora murung tak cekel tali gocimu tak antem teng teng teng. Lakon rubuh dina samangko. Rasah ning kene nek ngejak geger njaba kon. Nasib. Teko ya bareng-bareng. Iki wis ora kena diselaki bakale Pertapan Cemara Gading iki dadi papane wong jotosan. Papane wong Bandayuda. Geger meneh. Tak tineni kan biyen nganti saiki geger ning jagat iki mung perkara loro. Geger ning donya nganti jotosan nganti paten-patenan kuwi mung perkarane jalarane mung perkara loro. Mafil butun karo wama tahta butun. Geger ning donya perkara loro ya kuwi siji perkara weteng, loro perkara ngesore weteng. Kuwi ning ngendi-ngendi meni dadekane geger. Sing jenenge perkara telu ki kok mesti ndadekake perkara. Harta, tahta, wanita. Harta tegese dhuwit utawa bondo donya, tahta tegese kelungguhan utawa kursi, wanita ki tegese wong wedok. Telung perkara ki kok rumangsaku ndadekake punjering perkara geger ana ing jagat. Harta, tahta, wanita. Nek cara tembunge sing alus, Rukmi, kursi karo putri. Rukmi, kursi karo putri. Nek tembunge ngrancang kene sing gampang ditampa. Dhuwit dingklik karo teman wanita. Lho kuwi. Mesti ndadekne geger. Piye nduk iki lakon kaya ngene?